Lamunan akan ragaku hangus terbakar. Begitu Ngomong kok kita Terus mudah ini iki bos geng kita kafe. iya. Aduh. Ya udah ya si antara. Tunggu sih. Sangat tak mulai. Oh, iya tuh. turun lah weton iki, Mas. Pecinta rondo. Iya. Perasaan. Iya. Minta rondo. Minta rondo. Nah, ini lebih benar. Iki ada di sini jauh sih. Ini begini tapi Di mana? Enak, Mak. Rumah itu enak. Tonggo-tonggo kan itu loh. Iya, wis, bersih lah wis. si preman kok baik kan. Wis. 20 minutes later. Puja Indah indah dunia. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Preman. Oh. Kilo. Tonton sing penak. Ini lewat Mama. Kau lagi durung blendes, Cuk. Hah? Durung blendes, Cuk. Blendes, Ya Cuk. apa mau karena mambung ya awak iki rupane. Terus Urusan awak iki mana? Kon mabuk bikin. Ya ora ayo lah. Yo, tarik. Lanjutkan, Bro. Pisang kok sudah ngangkat ya? Hah? Pisang kok sudah ngangkat. Aku mau mambunge, Pak. Ngono lho. Belas tuh mendol kan. Waduh ngono ta. Bejo sih. Itu kok tinggal. Mana kok tepi dalam itu? Masa ya? Tadi aku tuh ngomong ini enak ya. Macam jos ini. Kok ini kok cuma doan barang. Yo aku kulap yo, lu mboten kan kulap sih ceritane ngono lho. Itu sih buta dari buah hantu aku iki. Tak kira buta kon. Yuk. Besok. Si. Kalau nggak aman ya. Mungkin tahan dari Iya. pindah tuh. Itu lah. Apa ae? Kali pandangan. Bandari mabuk bandari. Oh nyori ae aku mau mambunge susah. Di rasa kayak gini. Ya yang aku depan rek adik kabeh iki. Ini yo ono rondo enak iki. Masuk kenal. Gimana cak wong Ini itu pecinta rondo ya. waduh. Loro ati mambung. Pak. Ngono awak iki. Oh, ini sakit sadar ngacak mau ayo. Gimana kon iki? Sadar cupuk beducuk. Silang Cuk. Itu namanya kuntelan. Awak tidak mampu pasti diri gitu. Oh, mampu ayo lele.
Ayo. Karpet dewe ya. Oh, aku nih bro. Kamu gak bang? Gak bisa nih, tolong. Oh, lu mangacak-acak maaf. Too very boring. Lihat ini loh. Waktu gini iso takon. Kenelan beki lah. Iso cuk, angel ceritane. Perawan nang lho iki. Oh, tatok password ini. Iya, iki masalah randane. Repot. Randane apa? Bisa gelas rong gelas wis tepat. Lah, cok ngono ta antemu. Malah membengi awak iki lek loro ati iki. Aku paham mungkin tidak tenang aku. Mayak itu iya. Iya, mayak ngono. Oh, tetep banter sakit iki lho. Ayo lah bandari ke Jerman. Ayo bandar. Oh, udah tinggal bojomu iso. Enggak usah dibeber wis teles beberane kan. Beberan kuwi mang. Lo mabuk. Oke. Aduh. Tuh, masawone rek. Padahal ajur. Oh, saya tak apa wis kebaburan jamu. Wus. Wis yo. Oh ya. Yo. Loh, kok seneng aku aduh. Nanan bro aja ngiri bro. Wis entek akeh paling jan iki. Oke. Siap. Refleks ya bro, refleks. Balik. Ketemu tuh bro. Wah, dompetnya kon tutup rambanan di tangan wis. Bisa angkat buat rawat. Langsung jangan oh, ngambul kok iki kepane. Aku nak ngambulan. Rek. Cuk, kan mengayati aja. Ayo bos. Hai bos bro, terang. Oh iya bro. Terangkanlah hati yang bertabur, langkah penuh dosa. Lama semua masa hati ada. Oh iya. Los, aku
Yo. Wah. Mari didik bro, tambah bro. Campur lagi. Whisky dah. Whisky. Bir. Bintang. Kemana tuh ya itu kuy? Oh. Aku sopo. Rende cok kenceng tala. Kena yo. Los wis mabuk sampe isu. Yo. Kaya siapa gitu? No, nak kaya aku deh. Iya bose. Pak kayak kamu Karena bojomu kon iki. Itu enak sih. Ngono ya. Angkatan ini. Kok endir ae nang blas. Tuh. Nanti kok blok. Cok ngari. Iki efek dulu mabuk wis lali ya. Aduh, Bang wis tak eling tak kon ngorokoke lho. Wis lali ae. Aduh, tak mau Mulai mari ente wis. Iya mau dicek ya. Iya JP. Coba ya. JP enak. Cek ngopi sih. Enak. Ngopi sih. Tetepno. Nah, iki capek-capek kabeh iki. Pali aku ya. Wis ana panganane kon iki kok ora ono iki. Cek jebel sik ya, tinggal sik ya. Gua panganan opo ta opo. Nongko yo gowo nongko Kalau semongko kok semongko. saya tak wae iki. Teleson. Wes gon pisan bro. Wes. Wes nang balik wes ente wes. Yo. Ini tak jebel rokok sik ya. Ayo. Ngopi sik lah. Jenenge enak titik. Ayo. Udah ngajar apa aku. Wah, Ajar. kayak karena rondo iki ya apa iki. Cepetane. Buah jantung. Buah jantung. Jantung. Bangsat. Moto-moto kok sampe silau e. Jancuk asu are. Kok dari kae kok cuma to. Wae ku mah cuk silau tepat e. Anjing jepin rokok. Bangsat sempurna asu. Wes Few moments later. Goblok. Banyu nak kon kei ndang. Tanganan nih, tanganan. Harus mang nak rokok iki ono nek kene. Goblok temen ta. Temen tibane. Iya, Cuk. Kon bongol lah ngomong lek ono. Maaf nak cuk lali cuk ceritane. Ini korek mau rek. Cocok ta. Yo mbrisik. Kok ono buah aku tak asu tenan ini. Alah. Pondok kita nak ono nyai rek. Yo. Nanya nopo kan? Yes, sak entok pondok. Iya. Tapi koreke paling enggak ono iki. Ja. Ya padha ae. Krek jangkrik. Ono korek. Alhamdulillah. Intene Ardi yo nak ngukus, Ardi yo bingung golek kok nak balik jelas e. Cuk, korek niku to. Awas nek kok moto Mas ya. Cuk efek pengangguran pokoke ngecer tok cuk ngombe arak aduh wis ada ngombe ultra ora kanan tok mau. enak 20.000 hilang semua masalah. Aha. Piye bojomu ya? Oplosan 20 ae. Bojomu lho. Bojo aku losis. Iya. Yang penting mabuk. Oke, masuk. Kon Ah, mabuk terus. lho iya rek, Mas. Sik aku kate rokok jok ngomong sih. Aku kate ngomong iki ndak Kon rokokan. pisan yo. Turutan ngomonganku. Melmu aku tok. Tak mabukno terus. Aku iki preman, Cuk. Kon malah mambune wis gendeng dadi kok aku maneh ngono iki, Bes. Yo ngene iki.
Assalamualaikum. Iki ono arek iki. Apa tak? Lopo? Kowe nak ketemu lungguh kene. Lungguh sik. Ngombe. Wah, Ini kata-kata. oh ente wis sumpah nak kumpul-kumpul ngene. Perlu dewi. Aku saiki mengawen ku opo ngarit saiki ya. Deket kon lepono ndeng. Oh. Mabuk ta? Ayo mabuk. Astagfirullahaladzim. Barang ini ngerusak nang awak besok ini. Ya bro, rusak wong mabuk iku supaya rusak wong jabatan bro. Kok iso? Penting jabatan kuwi lho, bro, nak ora tau. Kok iso ngono? Contohnya ya kaya Ya. Pilihan petinggi wingi, Heeh. petinggi siji ngomong aku janji ngene. Tapi nyatane ndi petinggi nomor loro janji ngene nyatane ndi. ambiar lo Sampai ambiar lo oh mabuk ngene iki luwih dhuwur derajate iki jabatan. Nek reno ngumbing-ngumbing ini, cale awak wis melarat. Ngumbing-ngumbing ini main tambah waktu. Nek reno salah wis. lho ente iki sapa kok ngarang-ngarang aku Lho, yo aku jenenge kanca apik kan. Sini bantu awak dhewe kanca sini apik ngono lho. ono wong sing wani ngelarang aku Makanya arek bisa mabuk ini. Arek iki kan inti lho dhewe. Iki ndak jalan. Iya. Buka warung akeh sing utang yo lari nyaur. Kok tunggale wak Parkowi ta? Iya padha ae iki lho padha. Buka tambal ban, nangis ban padha alasane dalan wis halus. Iya. Jadi wis terpaksa mabuk 20.000 ngene iki lek wong sugih yo enak kan mabuke kan. kayak wong sugih aku nek ora Refreshing. mabuk kan Refreshing nang taman wisata. Iya. Ngono kan. Enggak kok nang taman wisata opo trigawe iki wis wong kowe sak oposan. Sik. Bilang no stres. Los ndul. Iya. Sik. Saiki ngene yo. Iki kan ngombe. Apa jeneng iki? Arak. Arak iki. Ngombe haram. enak los Sombong amat. pikiran kulos Iya sik. Saiki kan iki kan ngombe haram, ngombeane setan. Lek awakmu ngombe iki, lah setan ngombe opo mbele? Baca. Saken le, lek reno salah wis. Lho yo opo kon iki? Regane awakku nang mana solusine ya wis iki. 20.000 sak oplosan melayang-layang. ente tak tak ombeni Ombe ta lacik niru rasane ngono kan. Waduh, wis ambune tak nyegrak. Ndak arep apa barang ngene. Buaya tok. ayo bos Wis tak kelompong ae wis, los. Puas. Wis cek ta. Ini untuk mana? Wis. Saiki lek kon terus-terusan ngene, ngombe kok ngene. Kon ndak eling akhirat ta? Sik. Masyarakat. Wedi kan. Bukan ini kan. Nah, mamulo, lek kon pas ngombe kok ngene tas, kon mati. Mati mah yo ndak fitur ketima. Padahal mati. apa terus mati apa terus Syukur Syukur Fatimah kon dadi ini. Sik. Ini mati kok ndak ngono. Sik. Iya. Tak ngoyo aku sih. kuat tangan Ente aku sak botol blogok kan iki. dia tuh Malah mambungi awak iki. Masalah akhirat aku dhewe kok. Weh, rek, apa yang kuwi? Kon sombong lho. Karena mabur lho. Weh, Pulang lho. apa rek? Aduh. Cepetan rek. Aduh, ndak sengangi aku iki. Ayo, Reno. Aduh. Gini. Aduh. Loh, ya apa? Ya apa enak ta? Enak banget. Yang ngene iki. Gara-gara mabuk kon. Enak temen kamu. untungnya nggak jenuh kan ini kan Nah, lek apa lek jero, kon mati lah ya apa besok.
Ayo. Temen kakak enak. Paling enggak usah ditarap nang malaikat paling. Langsung mlebu neraka kon kowe langsung. Tolong paling. Tolong guys. Kok situ rek. Langsung lurus. Loro ra. Wah, ayo. Ayo nang naskah itu. Awan iya, Cuk. Lupa subscribe di bawah ini guys. Channel YouTube Kadung Ruwet. Lupa itu. Ndak si mumet. Ora.